Tayub kok. Pandu. Iki dadi telung tayub. Nggih, Pak. Oh, Bapak. ya. Santai wae. Iki kok njaluk tabel pandu iki. Padahal tasih dangu kok. Yo enggak apa-apa. Pokoke aja dhisik adat mangke niki tasih kathah sinden ingkang dereng asta mangke saged. Enggak usah dibatasi jam kalih ya, Pak nggih. Mboten sampun sak kesele sing nabuh ngoten mawon. Sak kesele nggih, sak kesele. Mengke piye Mbak Keni? Pripun? Nek jam 2 luwih berarti entuk bayar dalange. Dalange sing bayar. Kowe lungguh nang ngene iki rekake iki bendahara ngono to kowe iki. Nggih. Wis gampang. Ayo, Dok. Ora butuh kae-kae yo Mas. Nadu. Bayu. Nadu. Ate gila suwe-suwe to, Mas. Yo gila rasa disawang terus diolu. Diolu. Bagong. Cici. Butuh mau nyambung gawe. Ayo yo. Ramadan. La. Tepuk tangan untuk Mbak Rini Mas Bagong. Nggih. Iki ketoke penabuhe salah tampa iki. Seloke ngajak biong kedil, seloke suwuk. Luar biasa. Nggih. Oh. Dik Kangko nggih tasih lenggah. Nggih. Mas Kangkon apa sih lenggah? Tasih. Ning nembe anu kalih Gustine nembe rapat ketinggalan. Oke. Cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Riri rumiyin ben marai melek. Gimana Mbak Riri? Seragenan, Cok. Mbak Riri nyuwun sing kendangi Mas Didi tu rene. Nggih. Cobi dipun aturaken remenanipun Pak Haji Untung, cobi. Pun boten napa mengki kan saged Kan diputer-puter. setreme, Gri. Nggih. Jangan koro Kang. Jangan koro. Nggih. Jangan koro. Beliau suka mendengarkan utawi remen jangan koro. Mbok menawa rumiyin nggih nate dahar jangan koro ya iya. Nggih. Kowe apa yang ngerti jangan koro, Nduk? Ngertos lho Pak, dugi sakniki malah. Mosok. Nggih, damel pecel. Oh iya bener. Jangan koro. Semangga, seragenan ya. Jangan koro seraginan datosyo. Ayo joget Mas Baja. Ya. Ayo ya. Hey. Saiki katone dimeni pembangunan kutha Sragen jalan angsa katon rapi masyarakat dia berukun dan elingan semono kita urip rekoso paribasan orang mangan sego saben dino mangan